Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sareng-sareng sinau aksara Jawa kaliyan Ibu Ida Puspitasari saking SMP Negeri Selangkung Surakarta. Diwiwiti saka aksara carakan. Aksara carakan ana 20 aksara Jawa. Panulisane diwiwiti saka kiwa ugi nengen. Saben konsonan nggambarake suku kata utawa wanda kanthi vokal A utawa O sing bisa diowahi kanthi menehi diakritik tanda baca tertentu. Iki aksara carakan. Hana caraka, data sawala, pada jayanya, maga batanga. Lajeng saben-saben aksara carakan duweni aksara pasangan kajaba wanda utawa suku kata sing tinutu. Ingkang kapisan yaiku wignan tinutuping aksara H. Tuladhane sekolah. Iku murid dhewe mateni H, tulisane nganggo wignan. Ingkang angka kalih inggih menika layar. Layar tinutuping aksara Ra. Tuladhane Budi pakarti. Enek ukara mateni Ra. Kuwi nganggone layar, ora nganggo aksara Ra. Lanjut nomor 3 cecek. Tinutupe aksara Nga. Tuladhane jeneng pati. Iku ana ukara mateni eng utawa nga. Iku nganggone cecek, ora aksara nga. Sabanjure yaiku aksara pasangan. Aksara pasangan. Kabeh aksara carakan sing cacahe ana 20 iku nduweni pasangan dhewe-dhewe. Pasangan nduweni guna mupangat minangka penghubung wanda utawa suku kata sing mburi dhewe mateni huruf konsonan lan wanda sabanjure sing diwiwiti huruf konsonan. Saben-saben aksara carakan nduweni pasangan sing digunakake ing ngisor utawa sejajar karo aksara carakan. Aksara pasangan sing sejajar karo aksara carakan yaiku aksara H, aksara Sa, aksara Pa. Sakliyane ana ing sangisore aksara carakan. Saiki tuladha nulis nganggo pasangan. Tuladhane kelas 7. Kelas 7 iku mateni Sa. Mateni huruf Sa iku tetep nganggo aksara carakan Sa. Pi ning burine nganggo aksara pasangan Pa. Kaya ngene tulisane. Sa iku tetep nganggo aksara carakan sawuta, uga mburine Pi utawa Pa kuwi nganggo pasangan. Tuladhane nomor 2 yaiku kangen sekolah. Kangen sekolah iku ana 2 mateni Na uga mateni H. Mateni Na iku tetep nganggo aksara carakan Na. Sabanjure se kuwi nganggo aksara pasangan Sa lan H iku panutuping wanda huruf H nganggo aksara wignan. Kaya ngene tulisane. Aksara utawa huruf Na iku tetep lajeng se samburine Na iku nganggo pasangan Sa uga mburi dhewe mateni huruf H
iku nganggone wit nyan. Nah, mekaten tuladhane. Cekap semanten, mugi-mugi sing satunglik materi iki bisa nambahi manfaat lan bisa nggampangake anggone sinau aksara Jawa. Matur nuwun.